kenapa ya Allah? Besok aku. Besok aku ya Allah. Sopo yang ngising ning kono ya Allah. Taine ireng. Ora sopan blas. Sopo yang ngising ning kene kae? Wah. Cekane nih opi. Wah. Oh jublek. Ambune jublek, Mak. Wah. Apa iki sih? Aduh sih aku alergi aku karo tai ya tuh nih. Tai ning kene lho,